وإذا جاءك الذين يؤمنون بآياتنا فقل سلام عليكم كتب ربكم على نفسه الرحمة كتب ربكم على نفسه الرحمة. Iki nak kira Imam Suyuti ngangge kasrah. Innahu man amila minkum su'am bi jahalatin tsumma taba min ba'dihi wa aslaha fa innahu ghafurur rahim. Utawi tsumma taba min ba'dihi wa aslaha fa innahu ghafurur rahim. Wa kadzalika nufassirul ayati wa litastabina sabilul mujrimin. Wa idza ja'aka lan ing dalem nalikane teka. Wa idza ja'aka lan ing dalem nalikane teka ka ing sira Muhammad. Sapa alladzina wong akeh. Yu'minuna kang padha iman sapa alladzina bi ayatina kelawan pira-pira ayat kita. Fakul salamun alaikum kataba rabbukum ala nafsir rahmah. Fakul mongko ngucap sira. Salamun alaikum, salamun utai keselamatan iku alaikum ing atase sira kabeh. Fakul lagum mongko ngucap sira Muhammad, nyambuta sira Muhammad lagum maring ikilah alladzina yu'minuna bi ayatina. Salamun alaikum, utai keselamatan iku ing atase sira kabeh. Kata rabbukum ala nafsir rahmah. Kata wis mutus utawa wis mesthekno utawa nggih mesthekaken kodo tekse wis memutuskan sapa rabbukum pangeran sira kabeh ala nafsihi ing atase zate dhewe rabbikum. Allah majibno ning zate piyambak ar-rahmata ing melasi makhluk. Innahu sak temene sa'an. Maksudnya sak temene kelakuan. Ayyisa'na tegese sak temene kelakuan. Wa fi qira'atin bil fathi annahu. Badalun minar rahmati utawi dawuh nek diwaca annahu dadi badalun dadi badal minar rahmati saking dawuh rahmat. Man amila minkum. Man tesapane wong amila nglakoni sapa man minkum saking sira kabeh su'an ing barang elek. Oleh nglakoni elek dijahataken sebab tingkah ora roh utawa sebab krana ora roh. Minhu saking ikilah man. Hai surta kabeh ing dalem nalikane sebab nglakoni sapa wong ku ing suwan. Sumata mongkon li tobat sapa man eroja tegese bali sapa man mimba dihi saking sause ikilah amilatuan. Ai ba'da amalihi tegese sause nglakonine wong tobat andu sanging suwan. Tak usah tobat wa aslahalan yo nglakoni islah, nglakoni pembenahan utawa nggih cara saniki nglakoni pembenahan diri. Wa aslahalan nglakoni islah, nglakoni pembenahan sapa man amalahu ing amale man. Fa innahu mongko sak temene Allah. Ai Allah teksi sak temene Allah ghafurun niku zat sing akeh nyepurane. Lahu maring man rahimun tur akeh walasi iklan man. Wa fi qira'atin nang dalam siji qira'ah bil fathi lan fathah. Fal maghfiratu tegese utawi maghfirah lahu kediman. Wa kadzalika lan kaya mungkon-mungkon kabeh kama bayanna mazikra tegese kaya oleh jelasno ingsun. Maing perkara zikra kang den sebut apa mah. Nufassilu merinci kita. Nufassilu merinci kita anu bayilu tegese merinci kita. Al ayati ing pira-pira ayat. Ayat Quran tegese ingsun merinci ing Quran. Liya darus supaya dadi pertelo al haqqu barang hak. Fayak malu mongko nglakoni sapa wong bihi lan hak. Utawa sampean waca fayak malu mongko dilakoni apa bihi hak. Walitas tabina lan supaya dadi jelas. Etat haro tegese dadi jelas apa sabilul mujrimin, apa dalane wong sing salah-salah, etorikul mujrimin. Tegese dalane wong sing salah. Patut tanabu mongko den doyo apa tarikul mujrimin. Wa fi qira'atin lan ing dalam siji qira'ah bitaktaniyati kelawan diwaca titik ngisor berarti wali yastabina. Sebagian qira'ah boten wali tastabina tapi wali yastabina.
Wa fi ukhra lan ing dalam qiraat sing liya bil fawqaniyati kelawan di titik dhuwur. Diwaca walitas sabina. Wa nasbi sabilin lan nasabna lafat sabilin. Jadi diwaca walitas sabina sabilal mujrimin. Sebagian qiraat ini walitas sabina sabilal mujrimin. Khitabun te dawa walitas sabina iku khitab bin Nabi maring kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Berarti nak manani walitas sabina lan supaya paham sira Muhammad utawa ngerti sira Muhammad sabilal mujrimin ing dalane wong-wong sing sesat. Kul ngucap sira Muhammad ini sak temen ingsun nuhidu ku den cegah sapa ingsun. An a'buda ing yen to nyembah sapa ingsun. Ingsun disegah nyembah alladzina wong akeh, ing wong akeh utawa ing menapa barang akeh ora kudu tiyang. Tatu nakang nyembah sira kabeh tak kudu nadhe nyembah sira kabeh min dunillah saking saliyane Allah. Kul ngucap sira Muhammad la attabi wa aku. La attabi ora anut ingsun. La attabi ora anut ingsun ahwaakum ing selera utawa ing hawa nafsu sira kabeh. Fi ibadatiha ing dalem nyembah alladzina tad'una min dunillah. Qad dalaltu iman. Qad dalaltu teman-teman sesat ingsun idan nalikane ngono. Ini taba'tuha lamun anut ingsun ha ing ikilah ahwaakum. Ini taba'tu lamun anut ingsun ha ing ahwaakum. Wa ma ana minal muhtadin lan ora ana sapa ingsun minal muhtadin. Iku setengah saking wong sing untuk hidayat kan. Kul ngucap sira Muhammad inni ala bayyinati min rabbik. Inni sak temene ingsun ku ala bayyinatin ing atase siji kejelasan, siji hakikat atau kejelasan, bayanin tegese siji kejelasan. Min rabbi saking pengiran ingsun. Aku iku ngiyakini tenan kejelasan tentang pengiran. Tapi wakat dabtum bihi lan mendustakan sira kabeh bihi kelawan ikilah Rabbi. Wakat kadabtum hale teman mendustakan sira kabeh bihi kelan Rabbi, bi Rabbi tegese kelan pengiran ingsun. Haitsu asyraktum sekirane nglakoni syirik sira kabeh. Ma indi ma tastajiluna. Ma indi ora ana iku ing sanding ingsun mau te apa wae tastajiluna kang agage sira kabeh. Kang kesusu sira kabeh di lan ma. Rupane nal ada di sanding siksa. Inilah hukmu illa lillah. Inilah hukmu ora ana utai hukum. Mal hukmu tegese ora ana te hukum fi dzalika ing dalem mengkono-mengkono kabeh. Wa ghairi lan saliyane dalil. Ora ana keputusan. Ya terus kula baleni. Inil hukmu ora ana te hukum, te keputusan, kepastian utawi ketentuan. Fi dzalika ing dalem mengkono-mengkono kabeh wa ghairi lan saliyane dalil. Iku ilalillah kecuali krana Allah. Utawi ilalillah kecuali sebab apa? Terus yakusul hakoni. Ini hukum ilalillah. Nah, Quran iki sampeyan yakusul hakoni. Yakdi. Nah, teng jalalan yakdi manjen sira ae mengke kula terangaken. Yakdi mutusna sapa Allah. Al qada ing keputusan al haqqa ingkang bener. Nah, kira ae kita niku yakusul napa? Haqqa. Yakus suner mutusna sapa Allah. Utawi gawe kisah sapa Allah al-haqqa ing perkara hak. Wa wa hale te Allah iku khairul fasilin iku api-api edat sing gawe keputusan. Ail hakiminat tegese api-api edat sing gawe keputusan. Wa fi qira'at lan ing dalam siji qira'ah yaqusul haqqa. Berarti inilah hukmu illa lillah yaqusul haqqa wa huwa khairul fasilin. Yaqulu tegese ngendikan sapa wa ing hak. Kul ngucap sira Muhammad lagu maring kufar utawi lagu maring kufaru Mekah law anna indi ma tastajiluna bihi lahu dil amru baini wa bainakum law anna indi umpama sak temene iku ana ing sanding ingsun mau te apa wae tastajiluna kang amrih tergesa-gesa sira kabeh di iklan mah laku dia kene den putus napa alam urusan Beni ing dalam antaran ingsun wa bainakum ing dalam antaran sira kabeh.
Bi an ajilahu lakum. Gambare arsento ngesusokno ingsun hu ing kila amru. Lakum maring sira kabeh. Wa atari halan istirahat sapa ingsun. Walakin nahu tetap ini utawi ikilah al-amru ku indahu ana ing kersane Allah. Wa wa Allah wa alamu dat sing pirsa utawi sing luwih mirsani bizalimina kelawan kira-kira wong sing dolim. Mata yu'aqibuhum kapan nyiksa sapa Allah ing dolim. Mun kula terangaken sing niki sing ganjel menyangkut ilmu qiraat. Tetap kula terangaken sing menyangkut ilmu qiraat. Terus ini yang terutama sing nate ngaji kitab kersane kekuatan. Niki niku tafsir Jalalain. Jalalain itu dikarang oleh dua imam. Nggih. Jalalain itu dikarang oleh dua imam, yaitu Jalaluddin Al-Mahalli dan Jalaluddin As-Suyuti. Terus dua jalal itu terus dikapihano jenenge Jalalain. Dua jalal jenenge niku kembar Jalaluddin Al-Mahalli. Sing tunggal Jalaluddin As-Suyuti. Terus dua ini karena dua orang ditapihano jenenge napa? Jalalain. Dan itu rata-rata semenjak beliau ngarang sampai sekarang itu kalau cetakan-cetakan yang munakkah, cetakan secara saniki pun lebih pun edisi tahqiq, edisi revisi. Niku rata-rata disukani mukadimah ngene iki. Teng malane sampe nak ngaji teng kados yen kula niku mesti wonten teng biasane nak teng Jalalain. Teng mukadimah iki mau ini artine mukadimah iki artine ngaten, arti bebas itu ngaten. Bahwa kami dari pihak penerbit, pihak percetakan mengharokati Quran, ya, ini rumah ya, mengharokati Quran sesuai madhab mu'alif. Dan kadang madhab mu'alif itu beda dengan qiraah masyhur. Ini ku qiraatu Asim min riwayatin apa? Hafiz. Jadi Asim kadang murid kali subah kalian Hafiz, tapi sing qiraah masyhur qiraatu Asim min riwayatin apa? Hafiz. Makanya mereka diterangkan tambihun. Nah ini niati mawon tak niati nuzul Quran. Tambihun liya lamal qari'u anna hadhi tab'ah qad intajat an ghairiha bi mahasin ala tusa. Famin dalika dabtul Quran al-Karim bisaklil tam. Jadi semua cetakan Jalalain rata-rata Qurannya diharokati, nggih. Tapi justru karena diharokati itu kemudian memihak salah satu qiraah. Dan kadang yang dipilih dua beliau itu tidak qiraahnya Asim bin riwayatin apa? Apa ini kalau terusakan wali muraati huququl muallifin qad asbatna al-Qur'an al-Karim ala hasbi riwayati Syaikhan al-Mufassirin. Pihak penerbit pun matur bahwa harokat ini menurut Jalalain. Wa in kanat tukhalifu riwayat Hafsin. Kadang harokat itu beda dengan riwayat Hafs. Kados wau annahu man amila minkum su'am bi jahalatin fa annahu ghafurur rahim. Tapi harokat itu mriki fa innahu ghafurur rahim. Terus wau kados yaqusul haqqo wa huwa khairul fasilin. Imam Suyuti milih sing yaqdil haqqo wa huwa khairul fasilin. Jadi ini kalau bantu, dan melane hafid itu benro. Jadi nak orang mau maca Quran ora pisih sampean ora mesti salah. Kadang wonge pengalaman. Lho benro sampean, jadi Jalalain itu jarang. Nggih. Kula niku suhune Jalalain, mulai cilik kula sinau Jalalain, kula boten pira khatam sinau Jalalain. Sinau jabak, nang ngaji mulang rong tau khatam, nganti sak niki tenaga. Mergo mesti dimurid pira-pira. Khatam kan butuh kode pinter ya. Lha cara sampeyan ilmune sak kula khatam gampang, sak wulan kilatan selesai. Jadi khatam iki sing ora khatam salah murid. Mboten salah guru deh. Misale alim ku 10 sampean 8 kan digubebut kacek loro kan enteng. Nah tapi nak ilmu kula 10 sampean loro 4 kan akhirnya aku lenon kan. Jadi orang khatam salah murid, orang salah apa? Guru. Paham nggih? Niki kula gadah contoh kata mulai hari kula sinau Jalalain.
Dados pilihan Imam Suyuti itu adalah pilihan yang dianggap lebih pas dengan tafsir. Terus kita kok elek-elek krungu ana kira asaf, ana kira asra, ana kira asa, syada. Nek tak hafid kan roe iku wis pokoke ana paket. Iki zaman gamelane Ki Arwani. Terus kula niati niki nuju Quran dalam wonten ayat niku. Yakbil haqqo wa khairun fasilin. Dan qiraat Af'al itu satu periode yang diakui banyak ulama karena versi, karena banyak lahjah. Lahjah niku barangnya bodoh, tapi kena lisan sing beda-beda itu terus beda. Jadi kayak cerita guyonan ana wong Tegal Cirebon ngaji ning Kudus. Alhamdulillah. Ilang elek diulang ora paham. Sesuk muridé cerdas. Memang dal saya dan dal bapak beda. Mereka dal Pasuruan, dal ini, dal Cirebon, dal Tegal, dal Kudus beda. Alhamdulillah. Jadi gurunya ngamuk, dalmu lo dadani dalmu. Tetap rai tau milate be. Akhirnya muridnya pinter. Dal saya dan dal bapak beda. Repot, amun kena ngoten kan repot. Lah kula nu sering makmum tengene Tegal nang daerah-daerah kulon. Masih kiai ngalim sundel langit ya tetep enak. Oh ini maksud alaihi maladol. Lah ora murid iki Arwani ya gremeng. Latihan muni ndot nek ning Kudus ngentekno beras 10 kilo mbar. Walau ndol sidah, walau kurang tekanan, walau ndol. Kena wong Tegal Pekalongan sak pengulan enteng walet dolin. Itu kali Mak Irama kan muni wahasuna ulaika rafiqa nanti mate ya ra iso. Masuk Bang Haji itu ora iso. Wahasuna ulaika rafiqa. Ayo ya repot. Lewat niki cerita qiraat apa secara sederhana. Amolane lho kira atap iki kecelakaane dhewe. Gara-gara ngotot nuruti swara. Lah niku lho cerita. Gara-gara ngotot nuruti swara, kedengaran. Zaman Nabi baca itu kedengarannya kayak itu. Iku akhirnya Quran kudus sampai Timur Tengah yo bileng sirahe kan. Mereka mesti ngadepi al-qawaid an-nahwiyah. Nggih, satu kaidah napa? Nahwu. Misalnya Allahu yabsutur rizqa liman yasha'u wa yaqdir. Tetap ditulis shad. Mergo yang ditemukan dalam Mushaf Utsmani itu shad. Tapi secara lugat sing maknane jembara rezeki nganggo sin. Batata yabsutu bisaton niku sing ngangge napa? Sin. Akhire Quran diakali. Suarane shad ditulis sin cilik. Lah nek sing nulis kadung sin ditulis shad. Ya, ada roh asal usule. Mereka nak dibantah aku dek entek. Stop, ora ono. Ning sorot basoto ora ono. Sing ono iku sin basato. Sing maknane jembar. Tapi bisik-bisik krungune kadung akhire disiasati ditulis. Tapi ono sine di. Ya, lah dadi kowe bodoh-bodoh nik tok ana. Ora ana karepe. Lah sahabat rata-rata ora ro ilmu qiraat. Asline dianggap sakral tulisan cilik-cilik ku asal usule ora ro. Lho tenan lho. Mulane penting ngaji penting ben roh asal usul. Wis ditulis tok nek isen cilik. Nganti sak niku ni imam masjid ya beda-beda. Lasta'alihim bi musaidirin. Ora aku sok guruku macam lasta'alihim bi musaidirin. Ana kiai sing sebagian nangkep ora ana cilik-cilik berarti sok tapi lacanan isin. Jadilah talim bimusai tiris. Niku nu asal usulnya itu panjang. Dalam sejarah ilmu qiraat itu polemik itu panjang. Jadi perdebatan panjang. Mereka lahjai benten. Lahjai benten itu kemudian takut terjadi ikhtilaful qiraat secara ekstrim. Terus semua mushaf yang buatan standar di bumi hanguskan dibakar sama Utsman. Kemudian Utsman menstandarkan Quran terus dikenal sebagai Mushaf Utsmani. Tapi Khat Utsmani itu ya tidak mengakhiri versi yang memang pernah ada. Jika kemudian tetap lahir qiraat apa?
Pas lahir kira asap itu nasib paling apik Imam Asim. Kadang ra iso dinalar tapi kadang populer. Ya contohnya waman aufa bima ahada alaihi wa. Takokno aku paling penceng nek karo tak alaihi ora ono. Mbok alasane mergo jejer lafaz jalalan tek oleh malasan nek alaihi ya tetep bacane alaihi. Wong Imam Asim dhewe biasane maca alaihi, mau pisan iku tok maca alaihi. Ada yang surat Fatah alaihi sing liyane tetep napa? Alaihi. Gale cara nahwu ya dadi, tapi Imam Asim diwaca amal la yahdi illa Imam Syafi'i alim-alime wong nek ropi yahdi ya posim kok lau dipiye ngono lapat kok yahdi. Jadi Imam Asim nasibe apik, mulane ora diarani qiraah sahihah. Mergo sahihah iku ora paling bener. Padahal kadang ora pati. Ulama diakali lek qiraah masyhur paling populer. Populer kan netral. Bener ora wae populer. Artinya yo kadang memang secara qiraah banyak yang enggak cocok kayak Ibnu Katsir, Imam Nawawi, Ibnu Amir kadang enggak sependapat dengan Imam sinten. Mana sama nak ngaji tentang Nazmu Syatibiyah, Qawaid Syatibiyah. Itu kadang Imam Asim berhadapan-hadapan dengan ulama 6. Jadi qira'a Asim wahdahu kaza. Wa qira'al bakun kaza. Jadi dia dhewean sing maca ning ngono iku dhewe tok. Jadi qira'a Asim kaza wa qira'al bakun kaza. Maksudnya Imam Asim itu dalam hal ini sendirian. Dan qira'al qira'at. Lah Imam Suyuti sebagai ulama tafsir itu beliau punya hak ijtihad, yaitu beliau wis milih qiraah sing cara dekne dianggap sesuai kalian ilmu tafsir. Nah, Imam Suyuti nak maca kados yukhadi'una wa walladzina amanu wa ma yukhadi'una illa anfusahum. Ora maca wa ma yasta'un ini tetep wa ma yukhadi'un. Ndekne milih sing iku. Tapi milih itu ora kena pintu, milih iku pintu. Nak pintu mergo ora roh keliru. Tunggal ana santri setor napa jenenge in qala inna wa safahu alaikum wa zatahu bastatan fil ilmi wal jimat. Dari kancane wong ning Kudus aku ora nate tor Quran Kudus iki zaman kelas jariah nang sarang. Wah, sapam kok hebat kan? Hebat modal Kudus sampai era hebat. Lah iku mergo salah. Wal jimat diwaca apa? Wal jimat. Nah itu antara bento tuh gale wayak tulunal seperti wayak murunan nata bil pisto. Nah cara Kudus bil pisto. Cara pondok kitab ora tau ngaji Quran bil pisto. Saya kata. Modele wis keliru mirip nama sama api setu opo. Nauzubillah. Mulane ngomong kitab iku kudu ngaji musafah ben ora bil pisak-pisak. Ora ana silsilah, ora ana sanate, diwaca bil piset mboten. Bil piset. Lah ta Quran wong duwene iku bangga, bener sitok iku bangga. Ya akhirnya ya bangga tenan ra wong dia keliru lah itu salah. Dadi kira asap niku sejarah iku panjang. Ngene iku kadang secara napa nggih istilah teng itqan adaan di Quran wonten adaan wa tilawatan wa tajwidan. Lah adaan ini melahirkan satu polemik sing asal usule kok ikhtilaf sama. Beda riwayat, beda pendengaran. Jadi itu gale yang betul rizqa lima jasa. Niku karo teng Quran rata-rata ditulis sod dikei sin. Ana sing ditulis sin dikei sod. Mergo nak didunaku menang sin. Sing maknane jebarno nganggo napa? Golek ana bahasa Arab nganti matek sing basa ora ono. Sing maknane jebarno napa? Bahasa to, gesit. Mulane ketika tengene surat Baqarah qala inna wa hastafahu alaikum wa zadahu bas. Total nggih ngangge sin, tetep ngangge sin, ditulis sot, sin cilik. Ngono ki wonten kiai nakep kula. Gak ngono. Masange sinu kadang ning isor kadang ning dhuwur bedane opo bar. Jarene nek dipasang ning dhuwur iku berarti suarane digerti sin, Gus. Nek dipasang ning isor ora digerti. Lah wis jare topo. Jare-jare itu repot. Nek hafid video-video ya jare sing cah kitab yo kok krungu-krungu. Jare.
Ya repot kan jawab dua jari itu kan repot. Padahal saja ada, jadi kalau cerita, mulai penting, ngalim tahqiq penting, mesti ngalim tenan, mesti nanti kayak aku. Penting ngalim tahqiq penting, termasuk maca kitab lu maca mukaddimah. Jadi sakjane tiap kitab wis dikai komentar. Jadi itu teman-teman mau dikomentari bahwa Imam Jalalain itu tidak mesti persis sama cara mengharokati Quran kayak riwayatnya Jadi kan mau Jalalain kok janggal berarti kira mau mukaddimah iki. Sakjane wis dimaklumatno. Ning ngarep pun disukani maklumat. Bahwa harokat bagi Jalalain tidak mesti sama dengan riwayat apa? Paham ya? Jadi sampai nak moco ning Jalalain Qur'annya kok beda. Dal saya dan dal kamu apa? Beda. Kurang. Bener ya. Jadi itu menyangkut ilmu qiraat. Riyen itu ngoten terus nganti saniki. Makanya saya kan pernah meneliti mushaf ya. Kulo itu ada mushaf itu mulai terbitan tahun pinten gak ada. Termasuk mushaf saking Syria, Mekah, Madinah gak ada. Itu mesti diberi mukaddimah. Kados Quran Timur Tengah disekali mukaddimah, kak sing tengguri. Kados Ghazali Arwani disekali mukaddimah, panduan. Sing tengguri wonten panduan ya kados karangane Gus Maktu Abdul Bar, ilmu qiraat terus. Sing jelas iki kula niatin jeneng ini judul Quran kula niatin, amben cerita ilmu, sekali cerita qiraat ben ketara bendone sing ora qiraat nang betul. Qiraat versi itu kemudian oleh Imam Syafi'i itu dikumpulkan ning Qawaid Syafi'i. Qawaid Syafi'i ini terus dinazono Nazmu Syafi'i. Lah teng Nazmu Syafi'i itu sebetulnya hanya ada kaidah umum. Terus kalian Kiai Arwani karena untuk memudahkan si hafid idol itu diterjemah terus dikumpul tapi langsung dipraktekno secara musyawarah. Tapi tidak dipraktekkan secara ilmiah, tapi langsung apa? Musyawarah. Soal bunyi tak niatin, kalau niat tinggal mau soal bunyi tak niatin dulu Quran cerita ilmu qiraat. Ya, di riwayat mau secara musyawarah, tidak ilmunya. Akhirnya hafid itu yang memahami secara musyawarah. Misalnya, ya ayyuhalladzina amanu. Imam Hafiz tolong alif, berarti 6 harokat. Ya ayyuhalladzina amanu. Nah, Ibnu Amir mau rok alif tengah, berarti tolong harokat. Ya, jadi itu yang dari segi adaan, ya. Beda kurang apa hanya dari segi mas, dari segi panjang pendek. Kadang beda niku fatal kados niki yaqusul haqqo kalian yakdir haqqo. Lah kaidah itu mestinya itu mau kaidah umum. Jadi misalnya ngeten. Setiap ada fathah dan setelahnya alif, itu maka imam ini membolehkan imalah. Terus kalian Kiai Arwani dicentangi sing ana ngono iku ning Quran 1000. 10.000 yo centangane 10. Sakjane asline nggih boten sedetail itu mau kaidah. Sebab iku kira ahli nggih kul a'udzu birabbin nas malikin ilahin. Karena ana kaidah nek ana alif sedurunge fathah lek imalah. Berarti wadduhe walaili ya ida tadi mawat ka tarab buke wa boleh. Karena secara kaidah sama. Lah imam paling antik ya Imam Asim iku. Beliau itu percaya kaidah iku, tapi mau ngimalahno Al-Qur'an mau sitok iku majreha. Ya aneh to, harokate majreha mek mursaha iku persis iku ana alif sedurunge fathah. Majreha di malahno mursaha ora, majreha wa mursaha. Lama Imam Asim konsisten yang model Muammar kok ambek Humaydi duet kiroah niku. Wadduhe walaili dak saji, mawada akhir buke wae. Boleh, walal akhiratu khairul laka minal ule. Mergo mlebu kok edari malah. Yaiku ana alif sedurunge. Oh, berhubung mlebu kok edari malah yo pira ae malah terus. Termasuk kulau du birabbin nas, mergo anas yo ana alif sedurunge Fatah, akhirnya kula awli biro binnes malikin nedul ilahin nih. Lah tapi Imam Asim mbok pialatane nilai malah peti tok-tok 30 juz iku mau milih tok-tok Mas Reha.
Ngono dadi sampean ora piru agen gak janggal. Dadi sakjane sing malah janggal Imam Asim. Wong kok edah tak mau nambane kok dipilih sih. Sitok. Tapi dia keramat, dilarang paling populer lah, yang penting keramat. Wong tak dunya kanggo dekne. Nah, jadi tahap-tahap berro. Jadi majriya mursaha harokate bedane ora bedane blas wong kok edah iku alif sedurunge napa? Itu gale kados qalu ya abana malaka la tak manna ala Yusufan. Nak sampean ngaji ning Kudus entek ilat mulai notor pusing. Kon bejuta. Niku nak secara ilmiah niku pancen ana asal usule. Niku lho tak cerita secara ilmiah. Mergo cara sorof, la tak manna karo kate iku salah. Tulisan ngono iku cara nafsu sorof salah. Mergo asline iku khitabun lil jam'i utawa khitabun bi dzikril jam'i asal usule. Jadi misalnya la tak manna asline la tak manunal. Suwawu dibuang mergo iltika sakinan macam-macam intine iku dadi la tak manna. Lah kena apa kok becucu hikayatan anid dhammah al-mahdzufah. Mergo asal usule ana dhammah. Kaya kira atur rom. Jadi iya karena abudu wa iya karena ta'inu. Itu kan boleh wakaf tidak iskan, yaitu wakaf rom. Jadi ku ngikayahno nak nasta'inu rin-rine dhammah. Jadi boleh diwaca becucu. Jadi nasta'inu. Ana kesan becucu ngikayahno nak nasta'inu harokate dhammah. Lala tak mana itu cara nafsu asal usule tau ana dhammah. Saiki mau disikayatno liwat becucu lho, asal usule nafsune. Tapi ning pondok-pondok Quran asal usul ora dibahas. Pokoke setore kudu ngono. Kudu. Yo. Tapi ana asal usul ilmiah ya, asal usule ana napa? Ilmiah. Bulat Allah tentunya. Jadi sama ada kaget, jadi sakjane kados Jalalain pihak penerbit niku pun sadar bahwa tulisan mushafnya Jalalain itu tidak mesti sama dengan riwayat apa? Hafiz an-Asim itu qira'atu Asim min riwayatin apa? Hafiz. Mulane teng Arab disukani mukadimah. Mbok nek Jalalain sampean ana Bu, ana mestine wonten janten. Teng mriki mesti wonten to sing napa? Liya lamal goreh niku lho. Wonten to? Tapi rara ya, ana dalam dia. Moncong ya, dados sampean nak maca Quran harokatane Jalalain kok beda niku pancen wis pilihan. Jadi benten kalian Belgium nah niku krana salah. Paham ya, disebut ben boten kaget niki kan niku napa nggih. Nggih ben ngoten men. Mohon kula terangaken. Wa idza ja'aka alladziina yu'minuna bi ayatina faqul salamun 'alaikum kataba rabbukum 'ala nafsihi annahu man 'amila minkum su'an bi jahalatin tsumma taba min ba'dihi wa aslaha fa annahu ghafurur rahim. Lah nek teng mriki harokate Imam Jalalain milih innahu dan kira kita annahu nggih. Ya Bapak, annahu dan kira kita annahu kabeh. Tapi Imam Suyuti milih innahu. Nah cara kok edanahmu ya bener innahu. Mergo cara nahwu faksir bil ibtida wa fi bati sila. Jadi innahu dianggap satu ibtida. Malah Imam Suyuti ngarokati innahu mergo dianggap ibtida. Jadi kula nu maca ngalim Quran gune nahwu, kula nyari alfiyah. Wong ngelotok kula ambek alfiyah. Mulane kula ro, kena apa Imam Suyuti milih innahu mergo cara nahwu luwih masuk akal napa? Lah nek kok milih annahu, lho apale annahu kok nek ora pilihan, kok apale? Malah ora salah kan malah gampang. Lah nek anggo alasan dadak ngapal alfiyah barang. Lah nek apalan kan apal ku annahu malah beres ya. Enake mokong kan itu. Jadi pokoknya daerah baik, tapi kan rawan salah. Mati udah beres. Tak penting tidak itu. Mati udah beres dulu. Nanti baik mati malah mati. Ada mati udah beres baik itu maksudnya lebih. Mohon ini balik tentang tafsir ya. Terus
semenjak saya jelaskan ini, jenengan nanti kalau di Jalalain ada harokat yang beda dengan qiraat atau asim min riwayat Hafs sampun kaget. Iku sing di jarak ya, di tengah. Ya. Karena itu memang pilihan mu'alif. Mulai dari pihak penerbit untuk menghormati dua mu'alif ini, saya menulis mushaf dengan standar pilihan mu'alif, pilihan pengarang, meskipun tulisan itu beda dengan riwayat Nawawi. Jadi mau jujur, jadi pihak penerbit mau jujur. Dene kowe kaget mergo ora mbok waca, ning arep iku mau ora diwo. Mane ana Muammar kira ambek komedi duet biro Guinness Malikin itu yo wis bener ngoten, artine wis bener secara kaidah memang lapat-lapat itu boleh imam. Meskipun Imam Asim piyambak sing mriwayati atas namung imalah wa qala tabuha bismillahirrahmanirrahim majriha wa mursa. Bon lagi ngaji tafsir malih. Wa idza ja'aka alladziina yu'minuna bi ayatina. Ini kan nerusaken diketahui bahwa Rasulullah itu sempat mempertimbangkan Islami tokoh-tokoh Quraisy. Hingga ketika tokoh-tokoh Quraisy niku njaluk waktu khusus sama Rasulullah dengan mengabaikan du'afa muslimin. Niku Rasulullah sempat kepengin nuruti. Artinya nuruti du'afa muslimin, santri-santri yang ino-ino itu kan mirip. Mergo Rasulullah sedang nyambut tamu-tamu terhormat mergo tokoh-tokoh napa Quraisy. Tomaan li iman iki. Mergo Kanjeng Nabi arep-arep wong-wong iku nak menawa gelem napa? Sampai Allah didukani. Iman ra iman ra urusan Muhammad. Kowe ora perlu ngusir santri-santri. Malah nek ana santri teko utawa wong sing iman teko kudu mbok sambut. Yaiku kowe sing ngawiti uluk salah. Ini wa idza ja'akal ladzina yu'minuna bi ayatina faqul salamun alaikum. Jadi misalnya bupati sowan aku bareng matur, itu tak rangkul pertama matur. Mergo ulama sing sitok umah. Nah, jadi jajal wis nuduh rono sowan aku bareng bupati wis tak sambut wis. Mergo ulama di etika sambutlah yang lebih melas. Mergo ulama mesti kena itot wong kon rumah sing melas, sing sugih rasa diru. Jadi monggo yai dahar, muga bupati wis biasa dahar. Monggo yai rotine didahar, muga bupati biasa mangan roti. Lah anak nyambute krono-krono menyet. Nah ini cerita jelas nerusno hikayat ini Nabi lebih nyambut tokoh-tokoh Quraisy ketimbang santri. Iku ditegur mbek pangeran. Mestine ra ngono Mas, mestine sing mbok sambut pertama adalah sing alladzina yu'minuna bi ayatina. Jadi ayat niki kaitane mbek sing wingi. Wa idza ja'akal ladzina yu'minuna bi ayatina faqul salamun alaikum kataba rabbukum ala nafsihir rahmah. Lah niku kan sakniki, iki urute Quran. Kan sakniki ku iman. Artinya ya ketika sahabat itu sudah iman, itu kok nyambut sampai Kanjeng Nabi. Dicantik ke Quran. Ya tapi sing iman ora yo trimo Umar, trimo wong-wong sing yo dhisik yo gento. Jadi cara mbok lem teman-teman Abu Jahal yo sini. Lah kok ada ngelem rugen teman-teman, kok ada ngelem santri teman-teman. Lah masalah lune piye? Yo tobat anyaran. Wong sing ngaji sing seneng kiai kadang mualaf tobat tadi wi. Mulane ketika Quran ngelem teman-teman yang sahabat dan Islam itu rawan definisi Abu Jahal Abdullah. Mulane Quran diterusno annahu man amila minkum su'am bijah. Soal tahu salah itu mergo dhisik ra. Tapi sing penting saiki wis tobat. Pangeran sepurane gede. Mergo wong film Nabi masalah lalu ya ora karo-karo. Kan gitu kasus Umar misalnya. Umar itu kan sahabat. Termasuk apa-apa, mula Pak Urroti. Tapi kan dhisik trimo preman pasar ukat ngono. Wong Umar iku gento, mangane dhekne nak ngenteni diduwong. Dhekne tukang gula. Jadi nak diduwong dari totonan untuk opang untuk mana. Wis preman juga. Bunyinya kuatan peramparan. Nah, sing kedua ku apa paling keimanan. Jadi dia jago tukang. Mulane ketika Umar rong Islam, saya Nabi tak ngamen. Mergo nak ora keduga nyadu wong preman.
Lan Nabi ku pinter, sing masuk Islam wong saleh lemah iku ora pati untung, sing masuk preman ra untung. Mergo terus kereng. Terus sampai Nabi donga Allahumma a'izal Islam Umar Gusti Islam itu mulyakno lewat Umar. Nah Umar masuk Islam, Umar gendone. Saiki sapa wani nantang Muhammad ngadepi Abu Lahab? Padahal sing mesti Abu Lahab. Mergo gento wadine mek gento. Mulane terdiri kiai itu mesti di umat mantan gento. Mergo duwe mantan gento kowe enak kowe duwe musuh abri utawa wong ra kebeneran sing kena mbok duwe iku jenenge pasukan berani napa mati. Gak berani sejahtera berani mati itu kan. Paham? Mergo sejarah Islam dhisik ngono, tahu dikawal mantan apa gento, yaitu Nabi Muhammad wan terang-terangan dakwah, sakwise Umar masuk Islam. Malah sing soleh-soleh kok ora pati nyali kudu matur nuwun mantan-mantan gento. Mergo iku sing wani mati demi kiai. Nang kula nyaya nyarat mawon sering tangga-tangga kula sing gedhe-gedhe. Mun aku jenenge di musuh padha kula. Yo jenis piye? Maksude kula jotosi napa kula napakno. Penake dadi kiai, lha sampean dijagal sing soleh-soleh. Wong kiai kok kancanan mantan gendo, ora ora sejarah. Sejarah Nabi wani dakwah jaron ke Umar masuk Umar pancen gendo. Masuk Islam pertama nih digoleki mek Abu Lahab Abu Jahal. Kowe ijek ngalang-alang Muhammad brandok. Iku sejarah. Lah mulane artine ngene, ketika Quran ngelem Umar teman-teman gak demen di sini si wong. Tugale aku ngelem gendo-gendo sing saiki gelem ngaji. Wong masa lalu ora karu-karu. Dari Quran soal masa lalu sing suam bijalatin, tapi saiki sumata abah. Itu anggap bae Pak Anau ghafurur rahim. Ngono lho silsilah ayat iki kena apa urutane ngono. Paham? Jadi saiki yo ngene iku. Mulane penting di rumah tangga gendo, pasukan berani napa? Mati. Cuman just wong mesti kiai ini kan mesti preman-preman sekelilingnya. Mergo terkenal kiai nak dirasani ku gak males. Mergo jare Pak Fuad Umar, pelan-pelan. Tapi nak wong sekelilingnya kan tetap jotosi tenan gak trimo tenan. Wong kula diceritani, ponakane Ki Habib Pasuruan. Ada dua preman sing mabuk. Teng omahe preman. Para premane mabuk. Lah niku wonten fotone Ki Habib Pasuruan. Lah iku sing kancane, sing ketuane preman. Ya ora iso ngombe nang kene rek ana fotone Mbah Hamid gak enak. Jare sing sitoke, wah mau foto. Lho niku dua preman jotos-jotosan. Mergo sitok bela foto. Lah lha kowe kan ora ana wonge gak karismatik. Ana wonge tetep do minum, lha terima foto. Jadi saking karismane Ki Hamid itu fotone wis dihormati preman. Lah aku wonge ora dihormati. Intinya sejarah itu berulang. Jadi mulai dhisik sing seneng nabi, sing seneng ulama ya mesti ana mantan-mantan preman. Terus sejarah itu terulang paling ekstrim itu peristiwa Khalid bin Walid. Khalid bin Walid itu panglima musyrik yang paling canggih. Jika berkali-kali wong Islam kedodoran, pas wong kafir panglimane Khalid. Perang Uhud itu wong Islam kalah itu secara teknis militer, mergo presiden apa panglimane wong musyrik itu Khalid. Nah dari tarik-tarik zaman sahabat tidak itu mergo pasukan sahabat medun ke gunung. Itu saya tak nambahi sitok dan karena wong musyrik dipimpin oleh. Jadi tak tambahi ilmu sitok. Jadi pas sitok. Wala nape to? Ape to ini kiai apian nabi. Jadi kesalahan pertama mergo rumah tu Rasulillah, pemanah-pemanah iku ora nuruti instruksine Kanjeng Nabi kon tetep ning dhuwur napa? Gunung. Tapi sing kedua mergo pancen wong kafir dipimpin wong canggih jenenge Khalid bin Walid. Lah sampean bener iki teori itu. Nah, teori awal wis bener teori sing kedua, Pak. Artinya ngeten, Khalid bin Walid itu ngerti. Barang wong Islam ning dhuwur gunung rak pemanah. Mana kok dhuwur pengisor nak nemen gampange, paham gitu. Tapi nak kok ngisor berdua abot wong ora bedil panas.
Bedil ngono misal mendhuwur temati. Wes, Khalid pinter. Dia kesannya lari kalah. Jadi balangane onto jarang aman. Di itu apa sih kasus sih bapak? Dia amat barang yang gelem ya. Onto, pokoknya gua nih bagus nih mulai onto, tapi termasuk amat. Itu dua kok ini nyisor kesane kalah. Lah sahabat itu kan terus tertarik wong kafir wis kalah berarti tinggalannya dadi goni do medun. Bareng do medun jebule Khalid tak patukane udah lari kok muter. Muter berarti misalnya sahabat medun ke wetan Khalid tak balane muter ke kulon munggah. Bareng wis ning dhuwur manahi sing lagi jupuki. Ya penake ra karuan. Walhasil akhirnya wong Islam keyo. Yo mergo saking pintere strategi Khalid. Artinya medune wong Islam saka dhuwur gunung. Niku disepuro pangeran. Mergo Allah pirsa ora krana nyulayani nabi. Dadi niate medun ora krana nantang nabi. Nabi kan ngendikan piye wae aja medun ka gunung. Tapi ketika sahabat nyatane medun, Allah maklum. Mergo medune ra niat bantah nabi, mok mripate ijo roh duwe. Paham ya? Jadi saya itu beda partai, itu ora krana nglawan kiai ini, delok prospek. Mergo nak melok partai kiai ini mau anggota, nak melok partai anyar nak menawa dadi pengurus. Ngono iku wis ana sejarah wis kuno. Mulane Allah rodok maklumi, ora pati diseneni teman-teman. Mergo medune kok gunung ora niat nantang nabi. Mok mripate ijo rohone ora terbersit niat nantang nabi, pokoke spontanitas rohone Muhammad medun. Jadi spontanitas mergo ana sing nawani partai prospek melok ora niat nglawan kiai. Mboten enten banyan nglawan mboten enten. Rasa dipatutno. Paham ya? Niku wis kuno sejarah. Wah, akhirnya Khalid bin Walid wis ning dhuwur karek manah. Akhirnya wong Islam ki boneka. Bareng Khalid bin Walid masuk Islam, lagi pentingnya mantan gendul. Dene tobaté apik itu. Sumpah, ya Allah. Sebagaimana saat saya kafir membunuh banyak umat Islam, sekarang saya saat muslim harus sebanyak mungkin bunuh wong kafir. Tobat sumpah pertama ini ngono jadi sumpah gento. Sumpah pertama itu ora beda wae tahajud. Sumpah preman nak ngoten lho, sumpah gaya Ya Allah, karena saya saat kafir sering bantai umat Islam, tobatku lho saat muslim sering bantai wong kafir. Akhirnya dia semangatnya ra karuan nak perang. Semangat bang. Yo dibuteni tenan pasukan Islam semenjak dipimpin Khalid bin Walid. Wong tahu Nabi ku jajal tahu perang dipimpin sahabat saleh. Jadi ku Ubaidillah bin Jarrah. Niku yo keok dipimpin sapa nah yo keok. Akhirnya Nabi terpaksa ngeculno mantan preman Khalid bin Walid. Jadi Nabi piyambak secara moral keagamaan yo ora seneng panglima dipimpin Khalid. Mergo killer. Pembunuh. Tapi barang dipimpin wong soleh, misalnya pasukan dengan Mustafa maju nak lawan kalah. Rawan kalah. Lho yo kalah tenan, wong Islam lu kalah tenan. Beng tidur mati terus panglimane. Akhirnya Nabi ngongkon Khalid bin Walid. Yo menang tadi. Ya mantan preman sebut bayang to nyali perange. Wong mantan gen. Akhirnya Khalid bin Walid terus jadi panglima. Lah sing anti itu cerita zaman Khalifah Umar, yang zaman Rasulullah. Khalid bin Walid itu selalu jadi panglima yang akhir-akhir Rasulullah. Tapi pas Sayyidina Umar jadi Khalifah, Khalid bin Walid dipecat. Gak jadi panglima lalu. Ketika Umar ditanya, apakah engkau mecat Khalid karena masalah pribadi? Enggak. Mergo Khalid nak mimpin kakean sing terbunuh. Mergo sesama mantan preman itu roh mentale. Jadi kowe ya do kaget nek ana mantan kiai atau kiai kok dibilo mati-matian mbek preman-preman. Mergo sejarah itu berulang. Terus berulang meneh cerita wali songo. Itu terkenal ini sejarah Kalijogo mantan preman, mantan bajingan.
bareng diwalekno mbek Sunan Bonang itu jadi panglima perang. Akhirnya Demak Bintoro jadi negara. Mergo panglimane ya mantan preman. Jadi negara Islam itu tanjal sampai mantan. Lha iku dari pangeran wong saiki wis tobat wa aslaha sagep ae Pak Andaru ghafurur rahim. Mboten nang ora ilmu iki pokoke ngono. Kok repot. Wah, sekolah terus nangis pokoke ngono iku cerita. Kena apa urutane ayat kok wa idza ja'akal ladina yu'minuna bi ayatina faqul salamun alaikum kata rabbukum ala nafsihir rahmat. Mergo annahu man amila minkum su'am bi jahalatin sumata ba'di wa aslaha fa annahu ghafurur. Terus wa kadzalika nufassilul ayati wa litastabina sabilul mujrimin. Jadi ini urut kados wau. Lah kenapa demikian Muhammad? Karena setelah preman itu menjadi Islam, tentu beda preman yang sekarang ya tetap preman. Jadi karena Umar sudah Islam, Khalid wis Islam, tentu beda yang sedang atau yang tetap kafir. Dengan demikian wis jelas endi sing wis tobat, lan endi sing tetap melok sabilul mujrim. Paham ya? Sebab itu dengan penjelasan ini maka jelas mas kowe roh bedane endi sing mantan gendo saiki wis iman, endi sing gendo tetep gendo. Iku jenenge walitas tadina sabilul. Terus kul ini nuhidu, terus normal. Sebab gento sing wis tobat, iku artine gento-gento sing wis ora nglakoni musyrik. Yaiku wis ora nyembah berhala, gak nyembah hubal, gak nyembah lata kalian Uzza. Yang jenenge karena itu syariat utama Islam itu melawan kemusyrikan. Kullu attabi wa masa tokoh-tokoh Quraisy ijek musyrik, aku tetep ora anut. Mergo aku nak anut melok sesat. Qad lalu idza wa ma ana minal. Mun kula terusaken iki langsung niku saat iki. Kul ngucap sira Muhammad lagu maring kufar law anna inti. Tok ning wae wa inda lan iku ing ngersane Allah taala mafatul ghaibi utawi pira-pira kunci kebaikan. Kodar itu tegese pira-pira khazanah kebaikan. Awit turuku utawa pira-pira dalan al-musilatu ingkang numekak ila ini maring tertiru. Layak lamu illa orang ngerti ha ing mafatul ghaibi sapa ilah kecuali Allah. Masalah kok itu sing pirsa namung Allah. Wa ya utawi basa ilmu baik wal satu barang limo. Fi qauli ing dalam dawuh Allah Ta'ala inna Allaha indahu musta'an. Inna Allaha ta'ala Allah indahu ing ngersane Allah ing saat utawi ilmu tentang kiamat. Jadi ku inna Allaha indahu musta'an wa yunazzilul wa isawaya alamu mafil arham wa ma tadri nafsu madza taksibun apa? Wa ma tadri nafsu bi ayyi ardin. Inna Allaha alimun apa? Niku 5, niku tentang apa? Misteri Tuhan itu 5, tentang kiamat, orang mati di mana, tentang hujan dan sebagainya. Dari wong eno ditambahi misteri Tuhan itu 5, tapi semenjak ada Gusdur jadi 6. Ada Gusdur sering diteka-teki lodak diguyoni tiang-tiang. Misterine pangeran nak mau 5 lho Gus ning Quran. Iyalah ya saiki tambah sitok apa Gusdur. Jadi termasuk misteri apa? Sakjane iki penting Gusdur tok. Ngomong ra jelas misteri apa? Tuhan. Ngomong ra jelas sampean kula ora termasuk misteri Tuhan. Oh, dan menungso ning donya wis laibun walawun, teka-teki kabeh. Wong kudu nurut ulama. Wae kiai sing sedang sponsor PKB, wong kudu anut ulama. Mumpun Mbah, ndarek ulama kula. Tepaan ulama sing kula nut PKN ubah. Dari PKN ya wong kudu anut ulama. Kalau pun anak ulama kan, lalu bahkan kalau nut kok P3 atau PKB, ulama yang pun ulama, tapi parah bener jenengan. Jadi cara dia mati ya bingung no. Dari anak ulama, saya kira bisa ulama. Dunia penuh misteri. Mana bener lagunya Haddad Ali ini misteri. Kadang bunga sing indah malah berduri. Sing ora abune rae tak ora berduri. Jadi mana pangeran gawe aturan iki ngoten iki. Iku wae karo mafate kulo iki layak lagu apa? Illa. Kulo nate pikir ayat iki. Syariat sampai terdiri pangeran.
niku kudu bareng. Senajan to orang arah kumpul, tapi kudu bareng. Misalnya wong iku nak dalu apike ning jero omah. Mergo waja'alna laila libasan waja'alna nahara napa? Nah, aku umpama ora ana wong kedonyan tukang ojek ora ana warung dalu ya susah tenan urip. Mulane kedonyan jek apik sing elek maksiat. Gara-gara wong kedonyan tuku ngojek dalu-dalu akhire lunga dalu-dalu iso mulih perkara tukang ojek. Ora wong kedonyan malah sampean susah ape mulih ape lunga. Gara-gara wong kedonyan akeh taksi, akeh macam-macam. Akhire kuwi lu duwe itu penak-penak. Mergo akeh wong kedhu. Ngene Imam Ghazali cerita teng Ihya jujur. Atas nama ilmu tasawuf kita nglawan wong kedonyan, tapi kowe aja geman takok pangeran kene apa akeh wong kedonyan. Mergo pangeran sing pirsa hikmah dari Imam Ghazali. Gara-gara wong kedonyan akeh lapangan kerja, akeh aktivitas ekonomi. Tapi ketika kowe mulai wong kedonyan, wae mau mulai wong kedonyan, aku mau apa? Gara-gara pilihan presiden langsung, bupati langsung, kiai-kiai itu tukaran. Tapi umpama ora langsung kiai ora cep, cuma ngono to. Kiai butuh pendapatan, butuh selera, butuh wong urip. Cara nakune wali wator, kabeh wong iki kepentingan. Ojo takokno mbek pangeran layu salu amma ya falu wa hum bisa. Secara teori banyak pilihan langsung tentu banyak konflik di tingkat grassroots. Tapi dengan pilihan langsung banyak uang jadi uang. Jalan bupati ya sowan nganti ning gesek-gesek desa. Mungkin ana pilihan langsung nang arah ya iso payu. Mane terus akhirnya ana wong mutung ambil hikmahnya. Ambil hikmahnya maksudnya piye? Hikmah ini piye ku apa-apa. Tapi kalau termasuk misteri barang gaib layak alamuhan apa? Lah, wis wae percaya mbek pangeran, pokoke baik-baik aja gak ada apa-apa. Wae alamulan tetep Allah wae perkara. Ya itu kang timbul apa masih dari dalam daratan iki para daratan wal fahilan tauhid. Ayat surat ing dalam biro-biro itu alam ikam alal anhar kang ing atas biro-biro sungai. Wa mata tutulan ora gugur apa min warafatun. Apa saking daun apa wae. Min termini dari gadun cerita. Illa ya alam berhati kecuali bersasau Allah yang dibilang. Napa itu wala abadin dan ora berbijian di dulu matil ardi yang dalam biro-biro petangnya bumi. Wala rotin dan ora barang sing teles. Wala yasin dan ora barang sing kaya. Atpun ala warakotin. Tapi jauh-jauh wala abadin satu musim di arafna ini jauh warakotin. Illa kita mungkin kecuali dalam kitab mungkin yang jelas. Bahwa dari kitab mungkin itu Allah untuk mahfud walis nau dari sisa badal istimal itu badal istimal minal istisna dan istisna apa belakang sebelumnya lagi